sokma sinokma ya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbana sumoso ping rasa jati Hong tan ngawuso manjing wonten gumbir sanggar sarup nono kanjeng sampun nalika semanten pelajaring mono kawan iki ora petruk semana ora bagong ndadosaken gor kang samya tumingal. Kacaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta sing diarani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan le. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek sinuwun Mandura iki gojek. Arepa kae pepundhen, arepa kae iki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara wis sago ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni lelakon iki, Gong. Kok wedi ngopo? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake kuntul dikandhake bak dandang-dandang dikandhake kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe mergo wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuwun Ndara, ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene to saiki. Nek miturut aku lho, ya. Nek miturut aku saiki ngene wae, terus piye karepmu? Mbangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungso ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem, mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Beneri awake dhewe, mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sono karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sik karo awake dhewe, awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki, justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ah iya. Anak-anak wingi sore Gatut kanca jontor sinai karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane ra awake dhewe iki dhewe ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Ha. Isa wae musuh Ndara-ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Sena kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong iki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis,
aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe. Krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong iki. Asri ora goro. Aku nek kene iki sik aku tak ganti. Yo. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training to. Iki nggo pencak ora beres. Oh iya. Wis mangkane kok rasa semelang. Aku nek ganti karo abang ngene iki, asli aku mengcime ngarep nguyuh. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Yo, manut karo kowe, Gong. Oke. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ngong ora ngono magawe gelar ira wang wang ong Durantasena ya truk bakti kula katur nggih Den. Ya tak tampa pangestu tampan ngono ya Pitruk. Nuni nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antarsena? Ya, Gong. Bakti kula katur nggih Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane kok ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niku kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok iki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan terus? Ya. Ning kok sane kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangdikaning Kuwa Prabu Mandura. Yen to kuwi wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane nopo? Aku diutus karo Wong Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke paku jaran. Kok iso? Kok iso anta? Anta sapa? Anta Sena kuwi. Kok ora jeneng dilebokke paku jalan niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kuwi wani karo Siwa Mandura, ya to Truk? Ya to Gong. Kuwi wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kuwi gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Gene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong san tak bondo boke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Iya. Mundur terus. Iya. Gene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalahe kuwi nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi? Kula melanggar pasal pira? Niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyingili kikidik Yura toyo. Apa Truk? Menyelidiki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Alah. Menyelidiki. Menyengelik. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sunan Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane larak-larake apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kana terus kana dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu?
ngono kuwi kok. Meneng kowe men ora rasa cerewet. Yo. Yo, saya kok tak takon karo kowe. Takono. Waton ora angel-angel. Sebabe opo kok wani karo sing Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petro dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kowe ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha to, aku ya ora iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali ra Jawa. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Konsuan ning negara Ngamarta. Otopo? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe men dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Hmm. Nah, terus syaratnya siji. Syaratnya siji. Aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Heeh. Hmm. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati mergo Ndarawati ke taman pegebluk. Ah, sampai di situ. Waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, wedi mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Yo, terus. Pegeblok iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegeblok. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka jamus lima sada, napa mboten kapitunan. Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panus maning jalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 27. Wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki men kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing go bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajiker iki. Iki wis mlebi. Apa jenenge iki unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sani ngene, Mas. Prasamu sebagai anak yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Upamane tau nek Antasena anak-anake wong Werkudara, wong Drogak-Drogok, wong ora iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki ki mbelani bapakku ta. Ento iso ta Antasena. Undang-undane ento. Ento itu kang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ning ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulate dhuwur kulo? Unang boyong pustaka jawis lima sata. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tatatake tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ora aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Nah. Berarti kurang seru. Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir, ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajaliye. Boksake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, piyai sepenak kaya wis ngelumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe menengo ta cah jireh kok ewek wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wong dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong.
Bila dalang. Ora lah dalang iki serius. Piye terus ke piye? Ayo golek got sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngiwangi Siwa Mandura salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngiwangi Baladewa. Oke, ra masalah. Sampeyan arep bantu kare kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan, Ndara. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Tro, ngati-ati lho, Tro, iki aku nak dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kowe nek dhewe salah. Iki kok tok sikile kok mlebu-mlebu nang mlebu nang dineng tengah-tengah sikil kowe nek banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong? Mboten apa-apa. Aku salah. Ampun, sampun nggih, ampun. Kan sampean niku cah enom kadang rene entuk pelaporan terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus menghubung-hubung alor kidul. Yo. Barang digenake, aduh getun aku ageten tiba mburi. Mula jenenge Cibubur. Lho. Kok tadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh kowe ora. Yo. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bualem-bualem. Iki sing tekan kene. Ya kuwi Kakang Haruto Kakang Antarjo. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek ka aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Umpama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Mancing ta iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wes go. Nek kowe tak jingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, greleng iki truk. Wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati yo. Ha iya, jebul. Lha medan pundi? Medan iki nggo. Ha, ora. Niki nggo, niki ciut ning kok iso jembar. Heh. Jijik ora. Ha medan pundi? Kowe ngampet to ambegan. Nen, ngampet to ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Mun nek wis tak jingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak manci ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamet dar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet kan mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Yo tak mlebu. Wah, lu nyerocok le bang kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratinto. Gong. Gong. Wis. Lho kok ora ana, Tru? Habis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndara Antasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Nyaman temen piye, Den? Ning awakmu. Enane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur kok ya, Tru? Ha iya. Mongko Ndara Antasena iki gedhe lho. Heeh. Aku meh semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis ning kene. Heeh, matur nuwun nggih. Iya. Terus niki kekuatane? Kuwi arep ambles bumi. Carane? Ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko ora bablas.
Iki ngapu sira iki. Nek bumi tak pandeng, sira awak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis, wis. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Wah, cigor iki. Iki piye ta iki? Ngene-ngene tak naik jopo ngene. Jamane pripun? Dirono. Kula-kula kelas kali kula kulak kulang kaling kilen kula. Keli kentir kali kacuk kula kileng-kileng. Truk dapalke truk? Ya. Kula-kula. Kula-kula kelas kali. Kula-kula kelas kali kula kulak kulang kaling. Kulang kaling kilen kula kentir kali kacuk kula kileng-kileng. Aja kula kileng-kileng. Wis, wis. Kula-kula kelas kali. Kelas kali kula kula pulang kaling kilen kali kender kali kula kilen kileng-kileng. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kender kali, kula ya. Kelas kali sih, kelas kali sih. Kala kula kelas kali kula kula pulang kaling kilen kula kilen kender kali kula kileng-kileng. Eh, coba. Bajiger. Truk. Hmm. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ha iya, Ndrem. Waduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi ten. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki oh jaratan. Benah iki lho, iki lho iki kok marep ngetan. Metu, Gong, metu, Gong. Wah. Gus, opo? Nek Petro kok ya saged. Waton Petro apal mantrame ya iso. Kula kula kelas kali kula kulak kali kilen pasang kinten kali kilen kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kinten kali. Kala kula kulak kacuk, wah. Wis ora apal iki tra aku karemu. Are tok kulake pira? Plek. Antel mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki greleng iki. Heeh. Ndelok gak kocok tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae terus. Ya, takoni le. Heeh. Rikoto tiyan gatut koco tinon tinon mampakar ko suta teka piro kresno ong teka piro kresno parto manohar sakti niro ong Ndara gatut koco iyo Bagong Ndara Gatotkaca, iya Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita majluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Nun. Petruk kon maju. Sebentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kula kelas kali kula kula pulang kali ya. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Betul. Nun. Kowe tak takoni. Jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikendhikake Siwa Mandura maup kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun sinten Prabu Mandura, malah kula wantun lebeti sayembaranipun sinten Prabu Mandura. Betul. Nun. Tekan kene aku bakal mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bonggo, pancat pun ndak tak gimbul ndasmu.
ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendoro, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati warwe tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa mapano sirnake babar pisan. Lha kula kelas kali kula kula Katri kumulung mangrempak ing Madya Kurdagara. Aduh kula keling. Kurdagara nek kiri iki. Lha gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan nih malah. Nuwun sewu Den. Nek perkara ku lajeng mangpet jai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, aku lho mboten kok arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipajakke kewan. Kewan niku ora kleru ora salah dipateni menggo. Pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa ta sebabe kok Petruk wani karo Sunan Prabu Mandura? Petruk niku sajeke dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kaling ngromo ora tau wani. Arep kok ngromo niku ngeplaki karo Petruk ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gento ana iki ndara werku ndara sing ngendika bapakmu niku sing ngati penak. Petruk edan, Petruk kentir iku teng ati penak mergo niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten nonton tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan wak pancen wak gembol dasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kan jawab sampean kuwi iku lha omong. Sampean ora keli kan jaman kula niku ngomong karo sampean. Wis cilik nganti gedhe, wis kuncung nganti glung, wis cabang nganti cerapang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Supaya aku niku nyumurupi dolagan kanca niku dadi satriya. Sing iso dindelke dening negara. Lho, kula kelas kali kula. Kok tak gebuk cengelmu lho, Gong kowe. Keseron wae, keseron tur drono. Oh iya. Loro ati kula. Sampeyan ngrasa mboten. Sampeyan iku kula omong wae cilik. Nek karo bapak sampean nek ngomong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampean Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndek asmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Ugara karo Stijo. Idan ndek asmu. Bola-bali to ngoten niku sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Aku tadi sampean. Saat ini ajeng moto ndas kula. Aku banget tentodet. Nenek sampean pun mentolo monggo. Rapopo. Rapopo monggo. Mang potol. Niki mboten drat-dratan ngoten. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sanggo diuntir. Mang botol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu, mbahmu niku sat nalendra duk deng samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula ngestina mbiyen tentrem.
mergo do ora wani karo mbahmu. Mu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu, Petra. Kok wis mati? Kula yo matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gathotkaca. Gathotkaca ki anake sapa? Gathotkaca ki anake Hong Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhun tak ketemu karo Gathotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kali kula, ora tau ndukani kali kula. Aku putune karo motor ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang mau wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean nek ketemu karo Mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Mendi ngonone kok mabur wedi. Lho kula kelas kali kula. Dua pure. Gong, Nun. Ora sah di nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kene arep ambles bumi kari batin tok. Oh, nggih, nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus gak cocok apa ke? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe kira tak tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora ndek perasaan kowe sale. Ha ta? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu gareng ha ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kang gareng. Muni wis sing dundang bojone gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Kok tak kandake gareng tenan. Asli ora cangkeman lho, Gong. Es. Apa? Tetep tak kandake. Ora cangkeman. Alah apa? Ae ndoro antarjo di ladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mengene sik maju ndoro antarjo gelep nggih. Yo. Jajal kula sing Kang Slupan adine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur dhem sik terus tok semburke. Kuwi semburi saka aku. Oh, siap. Eh, saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anae Ndara Gathotkaca sing ngangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki antar-antar cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Amer, wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian, lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong, nggih. Aku golek Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon dusta kendharat tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong ya duk deng samaladeng. Pile tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel
Tru. Kae nak tembung kae tenata mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinata mendat jinro menter. Tinem cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung. Bengkung sinuduk kejel-kejel. Dasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawe wong tua. Wong tua iki selawase rong tau rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus terus arusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Tinumbak bengkung sinuduk putung, ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Senengmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati are diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondak. Neng kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa iki ora apik. Baladewa iki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dari palang karep apa? Ora minggat saka arepku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Kok sing iso nyembur sak donya iki meng kowe? Kowe pamer kowe putu ulo, iya kowe putu mbahmu dewane ngulo ora masalah. Semar ki ya dewa, Semar ki sang hiwang ismaya kae kakane Bathara Guru kae aja kok nyembur nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar sing pancene diparingi jaya kawijayan guna kasantik. Ungano no dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong iki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono. Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka orang geleta aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syaratte kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Waduh pati aku. Wah. Piye kong? Baru. Sabar-sabar tak semburi kabeh. Aduh. Aduh kong. Ah, panas kong dadaku. Panas kong. Kamu mau kapan we? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu salah ora. Oh. Aduh kong, kong. Aduh kong. Apa ora? Ayo ra nonton ndara antar jae gletak iki, Tre. Ra gleleng. Ayo. Wah, gong-gong ora ngono iki, Gong. Ora main-main aku ra seneng carane koyo ngono, Gong. Aku wegah. Weh, la ora sambat. Mlonyo awakmu. Halo. Halo. Panas banget, Le. Oh, gelereng aku. Heeh. Awak nggih. Wedan. Gelereng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani dalan tok sing lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku mengisi saiki. Hah? Kok mengisis? Dan opo?
kok wingi sis sajae rajune wis entek waduh pokoke ane ndamu wae ya ya sajae ngono wah niki nang mboten metu ra omong-omong lha kowe terus suwe-suwe gleleng augah ana sunane metu ya omong omong meneng wae akane ya ora krasa sunane metu ki kedhep wong apa kode karo glinding glinding dasmu kowe bangeten kowe iki Kakang Onturjo ora eling tak tambanane menek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga nggih wah gugu karepe dhewe mesti tok bantu Dimas hooh lha nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk mergo iki ora salah kok Kang aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek tur malah wonge tak bantu tur dasare Bagong ya ora kleru Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne heh rungokne kowe ora meng waton gugu karo omongane Baladewa lha dhewe pancen ora seneng karo awake dhewe Truk ha iya wis ngene wae Kang saiki Kakang ambles bumi ora sangi tok nek dukane Siwa Mandura mulane tak kondolek lah Dimas arene ndi aku ya tak ambles bumi kowe aku lho wis urusan dhewe. Oh, pahit iki misan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki Truk. Sapa? Baladewa genah. Eh, cilaka ora. Krusana dhewe. Aku awak aku karo Kakang Trojo tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkara aku tak bantu karo kowe, Gong. Karo bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Atur kula mongso Prabu Baladewa. Pikiran dhewe gunakno akal pikirmu piye iso menang karo Suwa Mandura. Mergo kojo nganti dingertani ento aku ora mbilani karo Suwa Mandura aku tak ndelik karo Kakang Garip Trojo. Hahaha aku lagi ngalor gitu loh ketemu di nengkini coro-coro hahaha wah aku kipate Mandura kok mengcekkan nyekel wong edian-edian bareng ketemu Petro karo Bagong hahaha ora iso ngampet guyu aku rupanya ya pancen do ape-ape tenan ora Pateh orang kita tokromo, temu sopo-sopo. Antel si sanu, munione, wang rising guyok jadi san jual tanggung. Gong rak rakasar men sengit aku. Wah, aduh rai so ngambet aku. Waduh Bagong getak ki matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogro kematane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol au. Mangkel au. Ora pecah ya, Truk. Sirahe Pragoto ki mbok berarti. Heeh. Oh, setan, setan. Pate dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni yo. Gantem seker seker? Iya apa? Seker kok ya untuk seker pak aku nak sanggup pernah-pernah pak Petro, non kamu mulai ulang buatan kok ya baling ini pun barang pendowo mun di pustaka James Lima Soto iya nono aku sing meksa karo kowe oke ajeng-ajeng apa dajar ke Gong yuk misalnya ada ampun nih iya di bendoro yang ming tepung ada pak ayo kira-kira arep mbeda dhewe diajar wong loro. Iya. Wah, ora. Ora wedi aku, lho ora wedi. Wah. Ora wedi. Ora wedi ya, Truk. Padahal nggon aku ana lho jadi tak onone mati. Oh, medeni ora. Kok mati lah. Jandak mati dening aku, eh, cencang jenggot kroncal-kroncal. Eh, kualik. Yo, ora mau. Thank you.
mutar. Gong, gong, sorry, aku yang nawang nyambut gawe ya sliwar sliwer, sing sliwar sliwer ki sapa kene ki meneng wae kok, padune niat kowe ora, ya ora ana ya karang kleru wis saya abot ki, sing tak nggo nutuk ki gobek, mampir ndasmu ndasmu ora, lara e bangsa ki ora, panus maning jajalanan Petro kantong bolong, eh bolongan Bagong, bolongan Petro. Orang minggat kreten ngoro dasmu tak coba wajah melayu leh. Es selesai. Are ngopo saiki lho, Pak? Sirmandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ramya sing ana paning prabola itu grede nenggolo jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki, Go. Nenggolo ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae ditumle. Oke. Sing maju kowe aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Jelek. Kowe meng ngarep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kena dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Ciloko iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak kuwi wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakan ning Semar Bodrono ning Karang Kadempel. Kanan kaya ngene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong ical wujuding Petruk ana nata mandura. Nek ora tak petuke kok sembrono, nek tak petuke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak petuke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Eh, kalah cacak menang cacak. Gong. Cacing. Wis, wis. Kowe iki ngopo ae kowe iki? Menungsa ora tatanan kowe. Hoi sing arep nenggolo bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, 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 gong, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik sik sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku ki dadi apa kok kowe namung nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Truk.
Ulo, tenane, tenan yakin, sese. Wah, apa Petro? Sarunge mampu bensin. Aku tadi bolot dewa to. Oh, edan tenan kok geleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi Tro? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe Pak, nek pancen kowe preso, kowe nyen Bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, geleleng. Jagat diobati jagat pangestu ngoro. Eh, Bagong. Eh, Bagong. Ah, lebareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Bolongan Bagong Jaitan. Iki sapa bolongan Bagong? Rabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju nang babaratan. Nggih. Grena Pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja melirik matamu. Nggih, nggih. Wah, jarak kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak gedumelan kencang kowe gawe wis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kurang ajar kowe. Kowe tau weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi ndolak ganti. Nggih. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Yo. Kula nek rasemene iki ora tonjo e. Niki nggih. Yo, saen duwe. Minggira. Nggih. Bojo tak tak petuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, kula donga-dongake lepas oparane jembar kubure. Wong edan lho. Malah ngene-ngene iki lepas oparane jembar. Hei, ayo, iki nane Ndra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake kene ngati upas. Lah iki apa iki? Iki aku ngedhep kaca gedhang apa iki? Lho iki aku ngedhep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Sramanta, jangan nonton bangki buru-buru. Nonton Mantura Prabu Baladewa, wah setan. Suarane genah Petro iki. Suarane genah Petro iki. Ya, iki Baladewa Petro. Lho kok iso dadi Baladewa iki iki? Ais ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kiai Nenggala, tamake Gunung Jugrok Segara Asat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping telu rakonan. Wah mati tereng aku mati dramot kare.
Kang Jabala Pandhawa. Mbok gumulung mangun siring sata Kurawa. Kambaung Kesra katite merut layut sagung Praratu. Yayi, sewu-sewu kelapatanipun ingkang raka tadah wadono. Ngantos kula mboten saged amam bagi paring Koko Prabu Pandhawa. Mekasan Koko Prabu mujo dateng mubal babaling dedukan setemah petro kantong bolong dipun dawai Kyai Nenggala kendang kamar condang kontal kaprapal. Iya iku nyuwun pamunten. Ngantos mboten saged meper dateng mubal babaling karep sono mekasan petro kenging Kyai Nenggala kendang kamar condang kontal kaprapal mboten kula mangertosi wonten pundi dawaipun petro. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih pono kawan Petruk menika tasih pono kawan Paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ing badhe tanggel jawab? Inggih, Kyai. Namung mugi parenga inggalih anampi dhateng atur kula. Pangandika Paduka ingkang kados pundi, Kyai? Jagat menika dados paseksen. Menawi Kyai Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadhataring negaring Ndorowati. Mangke menawi ingkang raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati tumunten kula. Suwan dhateng negari Ngamarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi dhumateng Petruk kanthong bolong Yayi. Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kakiri-kiri. Koko Prabu pangandika Waduka menika saestu. Menapa wonten jamak limaripun, menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula suwun kangge disanget Paduka pareng wangu upaya wonten pundi dhumipun Petruk. Inggih, ngestaken dawuh kok ora Pandhawa. Nggih. Kula nyuwun pamit. Lho, si Adi arep tindak menyang endi? Kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Ndorowati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang, tumuntun kula nunduraken pusaka. Sinambi angampir Paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kundur dhateng Mandura. Ngono Kresna. Inggih. Ning aja goro ya Yai Prabu. Mboten Koko Prabu kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Yai tumenten mati maringaken lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka Jamus yang jimat kelima sedo. Kresna sinayeng manggulung mintonaken mintonaken tuwi kramanira kang kumitraning asta. Kang kumitraning asta aneng asta. Setyaki wonten imbalan. Lah kok dadi ora kok yadar sabene ndak-ndak pun kang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang. Nanging kok ora ya ora sabar sabene kok pating clinguk. Werku dara sajake ora kuwowo. Aduh. Tumandenging netra kelawan pun ngakang Arjuna mung tumungkul Yayi Aji mboten kawiyos pangandikanipun. Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gusila. Aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh kono ing Praja Ngamarta. Si Adira rawuh maneh malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ingkang wigati bakal kinarya nambak rengkaning raja.
malah pun kakang mbok tinggal ning papan kene. Jarimu yang tau wis rampung gone nambak rengane Praja, siadi bakal nganti lampur kakang. Lah aku malah siadi tekan rawuh ning papan kene meneh. Mekaten kok Prabu ya. Setyaki wonten timbalan. Wis ngerti aku wonten menapa. Iki ana Surya kembar. Ingkang mojokake lawan Noting Dorowati, Perkudara. Iya. Sing gedhe pangapura nyrembut kakang ora ndang lawan Siadi, Yayaji wonten mari ngadhawuh. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndang lan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah nggih menika pun Arjuna kepareng paduka Kanjeng Kakang Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun kakang ora bakal percaya, nanging yen Siadi pun kakang kumandel. Mergo kandele ngapercayanku Arjuna ing ngendi ana pun kakang ing kono ana Siadi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kelawan urupe. Mara ta coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing mbayang pustaka jamus lima sada kuwi pun ngakang apa dudu Janaka Gaga Prabu ketiwasan Gaga Prabu. Nginten babar pisan. Bile negari Ngamarta kadatengan telik mangin Durjala. Durjana ingkang dusta pustaka jamus lima sada mimba paduka Kanjeng Kakang Prabu. Werkudara, iya. Siadi wis mireng to. Dudu caping pun kakang nang atur adi mulanang Madukara. Dadi ora pun kakang ngeneng bakal golek utawa pun ngakang ora bakal gawe-gawe perkara iki nanging iki mau ature adhimu panengah ing ngandhake ingkang buta pustaka jaman Rumasada kuwi dudu pun kakang nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan Nata Ndarawati Werkudara. Dikaya ngopo Werkudara dari wong utuh opanane opo sing tak berwijo kuingkeng dadi kasunyatan monggo tak sawang sing boyong pustaka jamus lima sada kuwi Kresna kakangku perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu ning sing boyong pusaka wujude Kresna baline pusaka ya saka kuwi ora iso gawe bali ning pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa karo kowe. Pikir-pikir Werkudara kaya nadyan wong dosa wong kau nadyan wong mloho nanging ngucape sarwa bener apa yang kedadean ana negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang mboyong pustaka jamus lima sada kula nadyan kanthi aling-aling Janaka aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe yen nganti ora iso gawe bali ning pusaka negara Ngamarta pustaka jamus lima sada kowe mirang mirangke pun kakang kowe ngisin-isinke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti Siadi sing ngajak Siadi ora iso gawe padhang ora sudi nyadang taruna karo kowe Kresna. Ar
Arjuna wonten paring adawu. Ya pancen kudu kaya ngene lelakon ning kene kudu tak sandang. Mula wajibe penandang kuwi mung disandang. Inggih. Lelakon kuwi adrene mung dilakoni kasinggihan mekaten. Kebareng Paduka, ayo budhal ning Karang Kadempel. Sowan Kakang Semar. Iya. Mergo Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi ngguyu durung karuan seneng atine. Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Inggih. Yen mangapura walon Kakang Semar sawise kuwi apa kang didhawuhi dening Kakang Nayantaka, kowe karo aku mung nyendikane dawuhing Kakang Nayantaka. Swami Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh tak tinggal yo. Iki silakan jar. Ugi dhateng para pandemen budaya mliginipun ringgit purwa ingkang rawuh wonten ing dalu menika sedaya ingkang satuhu bagya mulya. Mrata pawit saking asmanipun sedaya kadang panawung krida kepareng kula nderekaken rantamaning titilaksana adicara ingkang sampun karantam karacik saking sedaya kadang panawung krida. Dini rakiting adicara nggih mekaten rakitanipun. Adicara ingkang angka setunggal nggih purwakaning adicara. Dini adicara ingkang angka kalih. Pambagyarjayuwana dalasan ugi pedaring pangandikan saking jajaran Forkom Pimca Kecamatan Kasian ingkang titiwanci dalu menika dipun selirani pejanipun Bapak Sugito minangka kepala seksi kemasyarakatan Kecamatan Kasian. Dene adicara ingkang angka 3 ya adicara panutup kalajengaken amirsani sarengan giaran ringgit purwa sedalu natas ingkang sakmenika mangke dipun dherekaken panjenenganipun Ki Seno Nugroho. Para bapak ibu para lenggah sedaya kados sampun dumugi titi wanci soho sedaya sampun samek tumrap pedukuhan Bangen Desa Bangun Jiwa Kecamatan Kasian Kabupaten Bantul taun 2019 ingkang dalu menika dipun sengkuyung saking sedaya keluarga ageng Kalinangka iki kaleres pedukuhan Bangen RT sekawan dalasan RT gangsal semoga dipun purwakani sarengan kandi ngunjukaken puja puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ndedonga miturut agami lan kapitadosanipun piyambak-piyambak dene ingkang ngrasuk agami Islam sumangga kula dherekaken kanthi waosan basmalah mugi saluring gati wiwit purwa madya dumugi wasaning samangke tansah kalis ing rupido ndedonga kapurwakan bismillahirrahmanirrahim matur nuwun mugi kanthi panjurung donga saking panjenengan sedaya saged mahanani rancaking adicara wonten ing dalu menika satemah ugi ndamel guyub rukuning sedaya keluarga ageng Kalinangka pedukuhan Bangen Desa Bangun Jiwa Kecamatan Kasian Kabupaten Bantul wiwit dinten menika ngantos dumugi ing salajengipun. Para bapak ibu polenggah sedaya dinawit saking asmanipun sedaya kadang panawung krida kepareng ngaturaken pambagya kawilujengan sugeng rawuh dhateng para bapak ibu tamu undangan sedaya. Iki saking sesepuh pedukuhan Bangen, sesepuh saking pedukuhan sakiwa tengen Bangen, Pringgading, Krebet, Bibis lan sanes-sanesipun.
ingkang sampun kepareng mijakaken wekdal minangkani panuwunipun sedaya keluarga ageng panawung kridha adicara merti dusun wonten ing dalu menika. Awit saking asmanipun sedaya kadang panawung kridha ngaturaken pambagya kalajengan sugeng rawuh tumrap panjenengan sedaya. Ugi dateng para bapak ibu pandemen budaya mliginipun ringgit purwo wonten ing dalu menika ingkang sampun kepareng rawuh estu saking sedaya kadang panawung kridha ing ngaturaken pambagya kalajengan sugeng amriksani ngantos dumugi puputing acara ing samangke. Dene ing salajengipun dhateng para bapak ibu pinisepuh para lenggah sedaya langkung-langkung para bapak ibu tamu undangan kasekicana anggenipun sami lenggah ngantos dumugi paripurna adicara ing samangke ingkang titiwanci menika saking sedaya kadang panawung kridha ngawontenaken adicara merti dusun tansanes inggih minangka ujub syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala saking guyub rukunipun sedaya kadang kalinangka mliginipun pedukuhan bangen ngantos dumugi titiwanci menika alhamdulillah pinaringan ayem-ayem tata titi tentrem mila wonten ing titiwanci menika nggih ujub syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi sakpurnanipun kanthi ringgit purwa wonten ing dalu menika ngantos dumugi ing benjangipun keluarga ageng kalinangka pedukuhan bangen ugi pinaringana ayem tentrem kacelakna ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Para bapak ibu para lenggah sedaya ibu menawi saking sedaya kadang panawung kridha agenipun nyawisaken papan palenggahan kirang trep tumrap panjenengan sedaya estu sedaya kadang panawung kridha nyuwun pangapunten dhateng panjenengan sedaya. Bapak ibu mekaten sawetawis atur pambagyarja yuwono saking sedaya kadang panawung kridha lumantar kula diriking salajengipun nyuwun gungan wedaring pangandikan saking jajaran Forkom Pimca Kecamatan Kasian nyuwun gungan panjenenganipun Bapak Sugito minangka kepala seksi kemasyarakatan Kecamatan Kasian dateng panjenenganipun Bapak Sugito kasumangkaaken sak cekapipun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dirumutan kersanipun Bapak Bupati Bantul ingkang dipun antu-antu rawuhipun ing dalu menika. Ingkang dirumutan kersanipun Bapak anggota DPR DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta. Ingkang dirumutan kersanipun Bapak anggota DPR Kabupaten Bantul. Ingkang kinurmatan ngersanipun Bapak so Ibu ingkang rawuh wonten dalu menika lan ingkang kinurmatan ugi ngersanipun Ibu PJ Lurah Disat Bangun Jiwa so perangkatipun ingkang kula hormati ngersanipun Bapak Dalang so perangkatipun lan ingkang kula hormati ugi ngersanipun Bapak Ibu sesepuh pinisepuh lan ingkang dipun sepuhaken wonten ing dusun Bangen Bangun Jiwa Kasian Bantul. Ing sepisan ing mriki dalem derek mametaken Bapak Camat Bapak Derek Susanto wonten ing dalu menika mboten saged ngerawi wonten ing dalu menika amargi Bapak wonten dalu menika nderek penutupan festival utawi nderek lomba penutupan MTG wontening dusun Wonokromo Kecamatan Perat Kabupaten Bantul. Namung Bapak titip pesen wontening dalu menika kanthi atur salam ngersanipun Bapak Ibu ingkang rawuh wontening dalu menika kanthi atur salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ingkang salajengipun saestu wonten ing Kecamatan Kasian ngaturaken aging panuwun dumateng Bapak Ibu sedaya langkung-langkung jumangen ingkang sampun wonten ing dalu menika ngaturaken merti dusun. Lan mugi-mugi wonten medusun menika mangke sageta anambahi dados kegujupan, kerukunan, soho pun paring kesehatan, karahmatan saking Allah SWT. Lan salajengipun mbok pilih wonten kelepatan soho kirang pras anggen kula matur saestu kula nyuwun lumtring samudra pangaksami. Mekaten ingkang saged kula aturaken, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wedaring pengantikan saking pejadipun Bapak Sugito minangka Kepala Seksi Kemasyarakatan Kecamatan Kasian. Dateng pejadipun kula aturaken sangat ageng matur nuwun. Diringkang salajengipun yungkungan serah tinampi sacara simbolik ringgit purwo wonten ing wekdal menika nyuwun panjenenganipun Bapak Dukuh Pedukuhan Bangen Bapak Rohadi semoga kepareng anjajari tumrap jumenengipun Bapak Kasih Kemas ugi panjenenganipun Ketua Panitia Merti Dusun Bapak Poniman kasuwun tumuju wonten ing papan menika ugi kepareng anjajari tumrap jumenengipun Bapak Kepala Seksi Kemas ingkang samangke badhe ngaturaken ringgit purwa katur dhateng panjenenganipun Ki Dalang Ki Seno Nugroho. Mila saking menika nyuwun gungan panjenenganipun Ki Seno Nugroho kepareng anampi ringgit purwa minangka serah tinampi sacara simbolik ugi minangka amurwani adicara wonten ing titi wanci menika. Cos uninga dhateng Bapak Ibu sedaya bilih saking sedaya kadang panawung krida adicara merti dusun kalinangka Pedukuhan Bangen Desa Bangun Jiwa Kecamatan Kasian Kabupaten Bantul Warsa 2019 ingkang samangke kababar panjenenganipun Ki Seno Nugroho kanthi lampahan Semar Bangun Desa nyuwun panjurung tunggu pangestu saking panjenengan sedaya sedaya manggih rancak rahayu tebih ing sambi kala. Purnaning serah tinampi sacara simbolik punogi tumrap sawetawis adicara minangka purwakani adicara ringgit purwa wonten ing titi wanci menika dhateng para bapak ibu tamu undangan sedaya lan ugi pandemen budaya mliginipun ringgit purwa semoga adicara minangka muka timah adicara ringgit purwa wonten ing titi wanci menika dipun pungkasi sarengan kanthi wasan hamdalah kula dhereken alhamdulillahirabbil alamin. Panjurung tunggu pangestu saking panjengan sedaya estu kaantu-antu mugi rancaking adicara wonten ing titi wanci menika adicara merti dusun Pedukuhan Bangen Desa Bangun Jiwa Kecamatan Kasian Kabupaten Bantul sugeng amriksani giaran ringgit purwo kanthi lampahan Semar Bangun Desa ingkang dipundhirikaken panjenenganipun Ki Seno Nugroho sugeng dalu sugeng amriksani wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun.
semare koten prayetno semuriris Semurire seko balik Titi yoni kondo yoni Pin Trisonyo Purnomo Sasi Awi kena mastu pun nomor sidung. Awi kena mastu silat meringwang jagat karono silan tondo kawisi saning bisono. Sono sinawung lang lopes temasus tantun lambain budo jinantur tutur. Katilo tulot tulat melat ding baratio. Binur sitong upama pramnis koro karonik jitum yang jaman burwo. Binar ditameng lalu tomeng ketekap basan aning gubito tan munren geng melambang matumbo-tumbo marma panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purakaning kondoli narik lunting boso dungeng gunung musuh rasul yang minaraso ya karaos melat sayruhang rosomani bruking diri rosorumongsong rumangsani lirjal mo ngilukoco cara wis nakup caing cari itu lo beci wis gemelar jroning pagliran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darum yang Kartika pinurbaka drating kawasa sari ratri hangi dari bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawabating krembya dadyo padanging kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan nari sanggang rawi ingin ngarsamer bawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging harani bukrabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggang arko katon semebelak kanan kiri ngabang ismu jenar kabar bawani nari sanggang basonto tanam tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung-gunung melan gendanu kasir yang prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tawes dah ngusul aing kawlo dasi dene rasa ngupaya bugo ngarap tegal sawai anglo seluruh tanah pedute sinambi sesendonan sesindenan mikul galukune Hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan samarwangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil katon narik katos katon meluk dening kebat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrubil biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ingkang ngembari kekuwunging padukaning karang kadempel ya binastan yang kelambe sireng penopo to binastan karang kadembel karo ning mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh
wong-wongan polo kesimpar, polo kependem, polo gumantung. Dadi rejo harjaning polo Jawi saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila winastan klambi sireng. Karana telenging padukuhan wonten wit klambi ingkang ulusipun cemeng. Nadyaning padukuhan wonten Wisma Bathur limasan sirap sepuh kang musirep randu jenggon ingkang wis sak umur gebya gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenge Wisma katingal kumalebet sang Driwarna abrit pethak gendira pusaka bangsa Ngamarta. Lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinundur tanah sanes amung tetungguling padukuhan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih ponkawaning Madukara nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong Boga Sampir Bojogati inggih Kyai Ismaya. Semar tegesi wusdatan kasamaran salaing kahananing keng gumelar miwahing keng dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegesi pati yen menuju peteng atine lara ati Lurah Semar yayah kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen pinuju karenan penggali ulate Lurah Semar yayah Ulan Dadari Saronsari sak paripulai tansah neng semake ora saru malah sari duda manangunung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewohake yen diarani lanang mung kok kepek yen wadon kok ora rawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satul kang nganggayu kautampan janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drana lila lan negawa wong Boga Sampir tegese jalma kang wis kalih saking panggoda pangrencana wis datan kenggo dening kanikmataning donya anane amung sarwa merdika lair tulsing batin Bojogati tegese dadi juru pelados ingkang siya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya dewi nguni saking ismuning cahya weninging gesang Kilura Semar nindakaken darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tindak ada dasar jujur lan mikulahake sahiratri ingkang dinajab amung mulyaning bangsa luhuring praja sentosa lire tansah teguhing penggalih datan mangru tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kakarya jagat wicaksana lire poning paningal limpat ing kawruh negungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lire sami tias-tias sing mematuh sak paripolae amung sak madya witing luhup amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya mila datana molongko lamun kula Semar nadyan drajate ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyudan dening bawa kaluwih kawula sadhuku karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung nganti kenging binasakake wreksaka gigire murup mbun-mbunane datan kenging pinidak wewayangane persasat dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cecaketan lawan Lurah Semar ingkang lali dadi eling kang luput dadi bener kang cidra temah nalungso minta aksama sarandunging badan Lurah Semar tetelo dadi perlambang sesulang bebudayan luhur mring para satru ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta manteng ciptane pasuryan jembar tegese sabarang gegayuhan iku kudu sinartan padhang pulatane bingar atine sengsem rasane pamriyane dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring lair nanging mulato marang jati ning lelakon asto tengenut di ngasto kiwong gegem sung pepenget mering poro satu yang kadherekake
nenganake kautaman sumingkir saka Dursila pamriye dimen kalis ing sengsara uwal saka penandang lair trusing batin. Risa juga nudung lenggah madyaning pendhapi dadak sakleng mangke kawis tengarawipun sanggyaning para Pandhawa miwat datan kantun nata ing Durawati sumawana nata ing Mandura dadya gurawalan ing kalih kelurahan Ayantaka mulat rawing sangga para pepundhen tambuh-tambuh sutaning galih boyono pari gawe apa dene sangganing para pepundhen rawuh madyaning pendhapi ing karang kadempel nadyaning jawi andher mblabar sangganing kang samya gandung sebo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo parandiri tasih katingal didhem madyaning pendhapi ing padukaran kang karang kadempel nalika semanten dadak sakala kepireng suwaraning kentongan ing kenyaru pratandha bilih kula Semar Arsa medhar pangandikan dadi kemono wijining pangandika kilurahan Ayantaka inggih dereng kababaring lisan
setinon ning pase waka sono maneka warna Peteng Udyono Miang Pandra Sarwarukma Ranggeng Manik Nara Nara Wata Prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwa sisiring tadet om om wimbo kekandam re mi tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar ungas ung gegeku gek sak dulita mel mel
persasat kadidine kejugrukan mukir sari kelepaning samudra madu. Ing ngatasipun namung sak sudung kula kemawon krawan ndara-ndara kula ndara Pandhawa malah sinuwun Darawati sinuwun Mandura ugi keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ha iki enten apa to Gus? Lah kok Janur Gunung kadingaren ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepingin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Darawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Yo Kyai Semar. Pus ndak tompa karya bumbung penggaliku ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Sinuwun Darawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tompa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Kakang Semar kaya wis ora kur kepenak praptaning nata Darawati ana ing pendhapa. Padusunan Karang Kadempel kene Kakang. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Semar tak tumpuk. Ora liwat pangestuku tampan ana Semar. Enggih kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den. Yo Kakang Semar tak tumpuk. Ora liwat pangestuku tampan ana Kakang Nayantaka. Enggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Dipol ndak tompo ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Anggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Lah nala gareng Petruk Bagong Karang Kadempel kerawan pepunden-pepunden aja ninggal marang tata krama aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturno bekti kelawan pepundenmu ingkang kepet katemben rawuh iki, pono kawan anakku. Sinuwun Dharma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Yo nala garing dak tampa pangestuku tampanana. Sinuwun Darawati bekti kula katur. Yo nala garing dak tampa. Pangestuku tampanana nala garing. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo nala garing dak tampa. Pangestuku tampanana. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nolo garing tak tompo pangestuku tampanana. Ndara Janaka bekti kula katur. Nolo garing tak tompo pangestuku tampanana. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Rasa kesusu to reng. Ayo mbakeki ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Yo nolo garing wis ora kurang kepenak. Yo nolo garing kaya ora kurang prayoga. Sinuwun Dharma Kusuma bekti kula kunjuk nggih Ndara. Yo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Sinuwun Darawati bekti kula katur. Yo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Petruk. Kula pundi nggo jiman paripin dayana ning kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Wah Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya. Petruk kantong bolong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo, pono kawan kaya ora kurang prayoga wataku ana ing Karang Kadempel. Sinuwun Dharma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pono kawan Bagong. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Sangat anggen kawula midadosaken jimat paripe. Sinuwun kersana. Kula ngaturaken bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya, Bagong, pangestuku tampanana. Nun inggih. Sangat anggen kawula midadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjo. Iya, Bagong tak tampa.
pengestu tampa nono. Nono nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong, ndak tampa pengestu tampa nono. Ndara Janaka bekti kula. Iya, yo, Bagong, ndak tampa pengestu tampa nono. Bektiku katur ya, Reng. Oh iya ya di tak tampa. Pengestuku tampa nono. Truk bektiku katur. Iya ya, Dik. Bagong pengestuku tampa nono. Bapak Semar kula ngaturaken bekti pangan bekti kula kunjuk. Eh iya, lha kok eh beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene katiku Bagong pengestuku tampa nono. Mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar. Eh iya, iya. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah, Pak. Eh iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono go prayogakno anggonmu lungguh. No nggih, ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung, priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe. Meng nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep meladeni bendara-bendaramu. Nun nggih, ngestakaken dawuh Bapak. Sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos, upami Semar menika kadhak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula, kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran, terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke, Ndara? Kula inggih ngabdi pun Semar nyadhong dawuh, Den. Gegang Semar, kula wonten dawuh. Ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Ngayantaka. Jernyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Dharma kusum lan sak kadang kadian rumangsa, lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Ngayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kyai Semar kejaba mung tansah gatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane itu meraping para Pandhawa Kakang Semar Kakang Ngayantaka prataning Nata Ndarawati ana ing Karang Kadempel. Aja gelo rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semana aku prapting ing negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budhal lumarepun ing Karang Kadempel. Mula tumuli Nata Ndarawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi, Kakang. Ngemuti lamun Nata Ndarawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Ngayantaka. Aku tau mbok mong, ora ketang ngamung sedhela. Nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Dharmane ing Kyai Semar minangka pamong ing ngomong lawan Nata Ndarawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jenggaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar. Semuruga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendopo padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa Baladewa kepingin mirengake marang sabdane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma Kyai Ngayantaka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Kula niku gumun. Wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik. Sak apik-apike wong mesti kesasapan watak ala. Niku wis dumadi enten Janaluka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti
dene sepiranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak Angkara Budi Candala, lah kok isih ana satriya sing penggalihe kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggalihe kaya Ndara-ndara kula Pandhawa, satriya ingkang ateteken ati suci pepayung Budi Rahayu. Mongko racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni adat saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan boten. Sampeyan pun dadi nalindra pun kekucah brana picis. Sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar. Isih eling kalih anak-anak kula, isih eling kare kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Sing tansah nyengkuyung dateng panjenengan. Mongko racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing kedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula. Nileki karo kawula piye ta uripmu, piye ta kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh wae mesti dikethok-kethok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh dikethok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo mblendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Lah niki lho sing marahi ati kula keloro-loro. Kula niki meng kawula. Lah kok dadi pepundhen-pundhen klumpul Pandhawa tasih emut dateng Semar. Matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sakiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara kethukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro, loro dadi 10, 10 dadi 100, 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to, Den? Yo, Kakang Semar bener. Apa ingkang dadi ngendikamu? Muga-muga pengendikaning Kakang Nayantaka bisa numusi Kakang Nayantaka. Ah, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kula warga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguasaning dat kang murwegat binerkahan yuwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara? Kakang Semar, supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Ah, niku langkung prayoga, niku langkung prayoga Ndara. Monggo purbawasesa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Andra ingkang Puspita Rum Asiring Samirana Mrih Sekar kadung ngas gandanyo oh, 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 oh.
mawe raras renaning driya ong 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 Gagang Semar Kakang Noyontoko Tembang rawat-rawat Ngebinto mbok bakul sinambi woro Pawarto binandunging karno Nganti tekan talinganing sun Opo pancen keporo nyoto Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun diso karang kadempel Kakang Moro diagi wangsulono pitakoning nalindre ngamarto iki Kakang Semar Manggir yek Niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula ajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ing ngus padha rasanan satemah nganti tekan talinganing nayaka tumulyana piranganing punggawa ngamarta ingkang ngunjuk atur kelawan panjenenganing sun Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora bantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning nalindring amarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka apa pancen bener kaya mengkono yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah Pandhawa ora bakal owel. Mesti sak biantu marang Kakang Nayantaka nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ning Karang Kadempel tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong apa wewanguning wangunaning bali desa apa wewangunaning bali wismaning para kawula mula Kakang Semar kudu jlentrehake kelawan punta dewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyayine alus. Angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung woro-woro teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener, apa ingin dadi ngendikaku? Kyai Semar bakal bangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingin bakal sira bangun Kyai Semar? Kegayuhan kula mbangun desa menika mboten bangun papan-papan sing endah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku leng rukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki apike nggih kula becike melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to mang penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa? Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula. Kula niku mung batur. Nadhan akeh sing ngendikake nek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng rasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang monco negari
tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den, niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik. Ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Kyai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mboko siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak cringkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik mergo iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone